Halo Lur, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Lur. Iki aku arep masang Brembo apa iki Lur jenenge? M234 apa-apa ngono Lur. Intine iki 4 piston. Iki besar Lur. Nah, iki kan peleke nganggone Yamaha Lur. Nah, nganggo dis datar wingko mentok ikine Lur, mentok palangan. Lah iki alternatif e nganggo dis gone si RE King Lur. Lagi mau dicoba kan. Podo iki nganggo tromol apa Yamaha. Lah nganggo dis RE King kuwi Lur. Nah, iku digedhekke Lur kuwi nen Lur. Dadi iki niki ora pas Lur. Ikine nek punya RE King rodok cilik, dadi kurang digedhekke. Lah iku lagi digedhekke karo lot bawa mekanike. Intinya digedek kayak gue lor, gue bisa dipas kayak gini lor. Set, coba dulu. Kurang men. Oh ternyata masih kurang lor. Nah kurang lor, yuk gue mau lor. Karung koki bolongan ini, dan kayak gini rada digedek kayak sidik lor. Gen pas karung ini. Langkau nih wes dipas, gue insya Allah dipasang nih gon Karisma kuwi nganggo kaliper sing gedhe kuwi insyaallah ora mentok. Dilanjut mengko meneh lho. Sementara ndandani di CC gen ora gaduh iki. Nah lho iki lah wis rampung lho Lur. Iki digedhekke. Terus lubang iki geser sithik. Nah engko wis pas karo si tromol Yamaha. Maksudnya Yamaha bebek iki kala punya RE King ngono. Nah iki wis sip. Jadi otomatis kan nganggo piston gede kan iki semu cekung nyang jaba. Jadi ora perlu diplendes-plendes, cukup nganggo RE King digedhekke iku. Wis Lur, wis aman Lur. Nah, iki kari pembuatan brekete nyang tukang las. Belum garap ora iki masalah tukang las iki. Oke Lur, iki siap nyang tukang las iki. Pemaku isih gunung Lur, dadi yo tukang lase rada adoh. Halo Lur, oke Lur, iki kelanjutan gawe bracket wing ya Lur. Lah iki wis kepasang. Kurang luwih ngene iki Lur. Tampilan wis kepasang iki nek apa ya? Pakai DC punya RE King ya Lur. Ya sik wingi iku. Lah iki dadi gak mentok Lur. Sweetie. Tapi yo gak mentok lho aman. Lah iki penampakane kurang luwih ngene Lur. Papa haus. Terus iki pengerimane agak jero ya Lur. Iya, Dek. Iki agak jero tapi yo magem juga. Soale kan iki pakai master rim piston kecil jadi kurang dorongannya kurang. Rencana kok yo ganti Lur. Sebenarnya so, wingi wis tak gawani KTC 7NB lho, iki wis dicowak juga lah jebure master rime si sil KTC 7NB kuwi sile bocor lho. Intine iki dinggo ngompo ra iso ngono lah Lur. Dadi akhirnya dipasang meneh, jane wis dicowaki Lur. Tapi ya urung sida kepasang soalnya ya terkendala kuwi mau. Iki sebenarnya wis dadi kat mau bengi cuma tak kumbah sik sisan Lur. Nah kurang lebih ini gitu Lur, mungkin dari penataan kak selang rem. Iya oh iya taruh situ dulu Bu. Ini nenek misalnya kayak Supra terus Karisma. Iya taruh situ dulu ya. Ini nenek Supra Karisma pengen pakai kaliper gede Lur. Terus misalnya peleknya pakai Yamaha iki Lur, pakai DC punya RE King. Intinya kan dhewe semu cekung. Jadi karo bottom iki yo adoh, iso ono space, jadi buat si bracket kuwi yo isih aman buat baute. Terus yo gak mentok pelek kali terus. Oh iya Dek. Iku Lur. Kurang lebih kok ngene Lur, mudah-mudahan bermanfaat sing pengen ganti-ganti
pengen ganti kaliper gede. Oke lor, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.